Sukira gampang loh. Heh? Sukira gampang. Sukira gampang. Tapi yo. Syaratnya piye lo? Yo, lek kena duit pokoknya halal lo. Jimat iki. Jimat. Lah nyapa marani jimat ki? Orang duwe, duwene nek loro iki. Oh, ala. Imon. Oh, ngono kuwi to carane. Ya jam mlebu ngadek ora. Kok nangis lho. Lah, nyapa kok nangis ki? Wis cilik to. Dadah tak kelani. Eh, lah 17 kae. Song tahu ya. Awas, mana dadamu? Ih, dadaku. Ih, Toto, kau tahu. Wei. Singo barong macan gimbong. Ki nyapa bengi-bengi ki mok tokne blanune ki gacomu ki. Hah? Gaco ki. Lah opo? Jimat iki. Jimat. Lah nyapa marani jimat ki? Orang duwe, duwene nek loro iki. Oh, ala. Heh? Banteng karo telotok duwene. Banteng karo telotok. Iki sok kok kapakne sirmu. Cepet dadi masiput. Kangen kalih topi latene, kalih sarung hitam, nggih. Diopeni duwe mangan. Di perjalanan. Terus yo, dhewe ben manak-manak dhewe. Manak-manak dhewe. Oh, lah mangane opo iki? Sembarang doyan. Iki tintung sop. Yo. Roti doyan paling. Mas lagi roti doyan. Mosok mau makan roti koyo ngene iki? Mosok opo roti iki? Doyan. Mangane puwe enakne ya. Enak banget. Ampas doyan, Ampas. Doyan. Oh, iki jenisnya kambing opo iki? Wedhus opo iki jenisnya iki? Kacang, kacang cuwilik ini iki ya. Kacang seriwet atau kacang krotok apa kacang apa iki? Sak ngono lho sene semeteng. Lah. Ya tenan entung tuwa. Lah anake sepira kuwi? Lah anake sak mene paling. Beh, beh, beh. Lah iki sak anake sepira? Apa ora koyo truwelu? Lah ini semene. Iki ndak tau ucul iki. Tau, mbah ucul sana kok pring-pringan. Beh, kena dicekel. Kena. Sapa sing nyekel? Hah? Sing nyekel sapa iki mengke? Sing live no, kameramen ngurine sapa? Oh, alah. Oh, alah. Sampai teko ndi? Andi Sumadi. Ucul e. Teko nang sini tenggak. Oh, alah. Pertama kali. Eh, iki kok kupinge koyo Bang Bayu lek. Banteng. Yo. Iki kelek bar nyawang 17 kok nyawang iki aku kok koyo piye ngono to le? Aku bareng yo. Tapi kok cok demen ini ngapain sih mau demen ini? Serem, enggak no, aku demen. Oh, alah. Aku demen ini barang yang serem-serem ini demen. Beh, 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 beh. Demenanku barang yang serem. Aduh, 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 aduh. Ya, ini kis biasa bunyi mau cencang ini, pamer-pamer ini. Ini. Lah, mending gue harap demen ini biasa, aku. Ah, oh, jangan lupa, aku mau di lho. Kok mesti ngeden-ngeden ini, dah. Cedek lo, jadi panik. Aja ngedeni-deni ngomongne liyane ae, sing ngene demit. Kae-kae sakmenoke wis mayang njaluk kawin purung kae. Ae. Iki kulo deket. 4 bulan isan. Jek pirang sasi? 4 bulan. 4 bulan. Iki kulo sakmono patang sasi iki wis ndak gedhi apa ora lho iki kaya cemplis sing tas manak ya. Yo. Iki sik 2 bulan. Heh? 2 bulan. Kuwi sik 2 bulan. Bah. Iki sik ya panggah semono kuwi ya gedine. Ora. 4 bulan sak mono. Memang jenisnya kacang seriwet ngene iki to. Eh, enek wong tekok lho Le. Saman wis duwe pacar purung. Oh, lemes hal tekone ngono terus. Tekone lemes nyapa? Enggak duwe. Urung sir ya. Ya sak bisa disauri. Paling lek aku sir pacaran paling lek aku pacaran paling lho ya. Heeh, paling. Itu paling pacaran. Pacare piro? Paling 7 lah pacaran. Barang entek entek dhuwit kuwi ngejak dolan lho. Aku ora tau pacaran. Kok iki 7 men lho. Beh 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 beh. Lah kene amen diopala peli ngono kek nyapa? Ya demen ora aku. Oh, demen ora sampean. Wala. Ngomongne liyane lek no 7 eram lho, beh. Iki enek lho sing pacaran, ramacaran ya ora nduwe kok. Oh, alah. Iki ndek sumur atau so? Dari Mas Hidar. Waduh sini iki. Lah iki bapak wis bungker.
sungune. Sungune kan panas. Yo, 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 yo. Iki sok kandange kok gene dhewe apa pang aku noe? Cintung sokol ditunggu Pak Ikuti Mas. Oh, gene dhewe. Eh, di perjalanan. Lah kuwi sok kamare sapa kuwi mok ngene kuwi? Yo kuwi kamare sing tinggi iki. Oh, gene dhewe. Cilik ora cukup-cukup iki, bok pitik kali cukup. Lah. Lah kok mok dalane pitik? Ora bertahan hidung. Loh. Lah cuwi lho. Sak mono sedeng. Eh? Wis bertahan hidup. Iki sing pakanmu mbendinane apa iki ning kene iki? Kaget ora weduse? Kaget apa nih? Maksudnya di ngune kene kaget apa ora dipakani pakane kene? Kagete gara-gara ora gara-gara pandes pakanane enggak. Lah piye kagete? Lah ditunggu awil aku. Oh ya iso nguyuh barang ta le? Hei, lebih lebih muiyo. Bayo action le. Ini lagi tinggal kontes bi yang ini ki. Gak siap. Gak siap. Apa lu siap ya? Olah neng. Oh my dewi ini lo. Hmm. Orang biasa tunggu bong. Wati. Tetapi. Kamu lo orang ditunggu bong malahan. Lagi tunggu. Mangkal orang kulino kontes. Si nunggu apa kui kok tuh uang? Si nunggu apa? Cerita nanti no. Aja no. Sampe tau ora ya? Bolak balik aku lek demi te. Bah, mak cekeli. Nyapo? Biar cilikmu gak nyekeli demi. Ora wi, tapi lek wis tenanan, lek. Lek wis cilik lho jenenge. Jenenge cek cilik biyen lek saiki wis gedhe ya. Ya wis gedhe ya. Ya omongan sing aku sih ya diomongne. Oh, ora leh ngapusi. Eh, iki mengke sing inisial sing tukang sarungan kuwi kok rontek kok nyandi? Artis ya. Artis ireng, sing sarung ireng. Ha, artis sarung ireng. Sing jerekmu viral lho. Heeh. OTW ya. OTW. Oh. Jerek pesen dagangan wonge. Golekne isan. Hah? Sesuk. Sesuk. Golekane angel. Golekane angel, pitungane piye pitungane? Ruwet. Uangnya yang leni ane ya. Jaluane uangnya ya jaluane. Jaluane anak-anak. Lalu mau waite lo iki lo. Cok, masakne bakule siapa? Masakne bakule iki no pas orang tidak tukar. Lainnya apa? Balik nih kan, langsung uangnya tidak dituku. Oh, lihat dituku sarung ireng kaos putih rau lah. Dituku uangnya jalan sopar penuku rau lah. Oh, sing oleh mek sampean tok iki ya? Beh. Lah mau unen anu mau suwuk piye lo? Rahasia. Kok iso maleh oleh e. Wah, melu-melu piye? Wah, ya kaya ngono kuwi lho bisa. Yo piye lo? Ya. Apa? Iya. Jimat ora kembang. Wah, duwe jimat sampe di jimat ya. Akeh jimatku. Apa e? Nor nor awake wis tok. Bih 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 kul buntet barang kok sanuke. Kul buntet barang serike jimatmu kuwi. Iya jimat. Ene apa nih ya? Apa nih kecilnya? Apa? Ya hewan yang dua, tapi. Oh anak eh. Oh. Rasa gede. Cile. Ceklamu apa ceklamu kui kok iso iki oleh tuan? Sakmu lelian tapi. Bebebebe. Singroh ramai orang biasa macan putih. Bih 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 bih. Aja ngeden-ngedeni lo yah ini ki. Lo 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 lo. Ya wong ki tendensi ilmunya ora padha. Oh tenan. Duwe apa? Wis sungu. Wedok ngene. Beh beh beh. Iki wis aja ngomongne kuwi aku wedi. Iki sik lo mok benane sampai tekan piro. Beh aku wedi aku. Yo yo yo. Tanganane kok ya kok cek panggah terus atau ya sajene yo ah wis cerita apa wis wis kuwi ya lo iki sok berenah ning dadi piro iki lek mutuku piro koncone sing urung tau krungu iki lek mutuku piro mbok menawa enek sing urung ero iki lek wedi seluruh iki diitung 3 juta total e
Berarti regane padha apa siji? Berarti 3 juta loro kuwi. 1.500-an ngono to? 1.500-an. Oh ala. Demenmu saka wedhus iki ning apane? Aja wedi bae. Aku iki wis serem to kira ta. Aku iki mergane demen bareng serem serem. Lah gekno senengmu ndas lek ora ngene ngono ora seneng. Lah iki kok malah sing ngene. Kok wenjer. Oh, ala iki kacang. Iya. Iki ndase kaya dom to, kaya pitik to. Arep tak jenenge dom ra sido. Hah? Arep tak jenenge dom ra sido. Oh, ya arep jenenge dom to. Oh, ala. Nang besakne. Besakne kupinge tek kaya ngono to, Le. Iki kuping pas sungu to. Channel induke. Ora iber piye lho, Minggo? Beh. Mencolot. Banget paling. Diplang ra kena. Ra kena. Beh. Paling bajat bos paling. Biyo lah mencolot. Nganu. Dur banget. Mangkano kandangan iku no dure nek kaya ngene. Mau tutup. Ditutup. Ben ora mencolot. Makanan lho. Untuk semuanya. Tutup kabeh. Jian lunyu paling kuwi. Wesit ngono ya. Pinter sih. Kira-kira menenge lho le yo anu anteng lho. Maka ndak jenenge jimat pinter ra mung. Wah, lha iki mulai nyedeki aku lho melencolot plencing-plencing. Wis nyedeki sapa ndak meneng ae lho iki. Ceklamu apa lho iki sing nggih ngutukne iki? Dhisik kok manut. Perang lagi sabang. Beh. Kali mulai kondi kui. Poso di se. Poso di se. Pirang dino lemu poso kui. Si Bay Channel. Lata amang. Sing marai sopo. Berapa bos? Sing marai sopo. Guru ku no. Beh. Guru sekolah. Wah guru guru aji lah. Ya guru ni sece. Beh. Sampai tadi kau yang ini kibak ya nek guru nih lah. Ngok gurumu sana sarung putih kau sireng. Udah. Wong ini orang tahu ada sih roh. Wong ini roh. Beh. Mau kena disawang wong berapa wong iku? Itu kena to, tapi wong ini. Bikin konten. Wong ini. Lah kecil. Iya. Wong ini duwe anu ya. Wong ini duwe pasar putih. Wong e. Lek mlaku iki lho, ora awake sing ora siki dhewe sing mlaku. Macan sing lakone. Alah. Wis ngomongne liyane cekelamu setidaknya aku wis didik oke wis ngerti ya to. Ya cekelanku pokoke rahasia sik. Ora ada mune. Ya, nek sak ngerti ku berarti carane oleh aji-aji poso dhisik ngono to. Oke, heeh. Wis penake iki lek enek wong sir pok dol ora. Lah aku seneni piye ya? Seneni sapa? Seneni bakule. Seneni sing duwe iki mbiyen. Oh, alah. Malah kok balekne ono ora tuku nang. Lek masih ono. Liyane aku lho ora oleh tuku. Liyane ora tuku. Oh, liyane sampean ora oleh dituku. Iki calone arep diwene apa ora? Wis le aja oke-oke le iki ae. Wis iki oleh tuku nginan wis. Berenah. Wah, eman kaya ngono ya sampean. Ya lho, bikin konten. Mana ora dadak nulung tawakne soto dhewe. Iki dhewe. Yo. Mandiri udah se. Ora kaya iki kok sowi ra melu kontesi nyapa mergane? Sundel ya timun. Timun ya. Kok ora sundel wis. Munggah kelas. Munggah lah iya ora sundel wis munggah kelas. Apa ora padha to ngono kuwi? Padha piye? Saiki kelas apa saiki iki? Munggah kelas apa? Lah dingi D. C. Kelas C. Iso ngenteni sampai sepi romo elok neneh kuwi. Gajulmu wis enak rong sing kelas E. Gajulmu wis enak rong sing kelas E. Tapi ya arep madhek kontes piye? Ratu iki panggah maju no. Panggah maju? Bah, panggah wani. Panggah mangkat. Iya no. Sementing budal. Iya. Wah, kita wae kabar ya Le ya.
sok tanggal 6 ning Dongko sandinge Mbah Carik kono enek kontes. Panggah mangkat apa ora? Panggah. Dene Madura to, tapi. Sido ning Madura kok lek ngenteni sampean wis libur masalahe lek lek ora libur sampean kok ora sekolah ora diseneni gurune. Loh. Iya to. Tanggal 6 kontes ning anu, kontes. Tahu ora tahu? Aduh, lek kudu kok sing gunung-gunung. Tapi lek ning kono cedek-cedek Madura orang tahu ya. Wes, bapak wis tahu rono. Aku ora tahu dijak. Tapi sampean kan teko Banyuwangi wis tahu dijak cilikane. Ngeterne ning gene Pak Wabub kae. Wes no ning piket nol ya wes. Sampean kan se Jawa iki cilikane wis tak jak lho le. Ambek ora betah lek ado-ado. Kano. Gampang kelenger. Ora ngono, pikepe lho. Pikepe piye? Pikep aku arep dikotes. Kelenger aku ya. Kelenger piye maksudnya? Ngasene dimpakne no. Lek omong kok kakalingan ya? Ngasene lho. Lho maksudnya AC alami dibuka kocone kan nek angine. Panggah panas ya. Panggah panas. Oh, bengi panggah panas. Awane beda. Oke. Heeh, beh. Wah, apik ini rupane iki rene papat rene telu iki. Iki ora enak antinge iki sing iki. Apa ne? Sing iki rene telone iki. Lho lho lho, yo iso gebes merang to, Le. Si B channel, siap klambi. Lah, jenenge beda iki nek artine. Piye-piye artine sing iki piye artine sing iki apa artine? Bane pelangi maksudnya piye? Kaya banteng, ini sungguhnya banteng ini. Lah. Kuping ini. Oh, kaya sungguh ini. Artinya ngono. Artinya ngono. Banteng, artinya ngono. Nah, lah yang situ aku ini. Pelangi, rupanya kaya pelangi renor-renor ini ya. Banteng pelangi. Hmm. Lek kue. Lek kue dah. Duit telok. Iya. Tapi umurnya nom. Oh, terus akhirnya jenenge? Telonom. Hmm, alah. Berarti sing enek telone wi lanang wae wedok. Kuwi rupane rena pira wi? Rupane rena loro. Hmm. Iki iso mok du. Du maksude mok kawekne karo kuwi. Hmm, iki mok war ya? Iya. Opera berenah. Sak kamar iki. Sak kamar. Berenah piye lho iso? Eh? Ben oh lagi gen pacaran ngono to. Lah iki iso nyelek mok war berenah dhewe. Wis duwe anak. Ditokne diusuk wis lahir ngono. Oh, jerene lek lahir karo mlayu ae. Hah? Lek lahir karo mlayu jerene. Heeh. Jaya Sakti. Iki lanange piye? Lah sing duwe Jaya Sakti. Iso manutne. Manutne iso. Hah? Lek sing duwe iso manutne hewan yo manut ora mlayu-mlayu. Oh, ala sampean berarti iso manutne to iki? Jangan-jangan iso omong-omongan iki karo kewan. Eh. Jangan-jangan iso omong. Lah, wedhus. Meneng ae lek aku ngono ora tak omongi. Eh. Lha kuwi, wah, lah kuwi omong. Di nyauri ngene. Iki mok tekoni to kuwi. Beh, iki lek mulai ilmu koyo ngene lho kok ndi? Ya iso ae no. Beh, gurumu to apa lho gurumu ki? Aku nemu ngono. Nemu apa? Nemu jimat ya. Nemu. Beh aku mbok njaluk to sing iso omong karo hewan ngono kuwi. Tapi piye syaratnya? Syaratnya apa lho? Kamera itu sudah kirim nih. Oh, ngerti. Niate bosan dong. Wah, lah, nak niate dah. Kurang lah di kamera ini ya. Engkau jabri ya, lek ono. Tak bisik ya, aku wae ono ya. Eh, aku jalo pitu eh. Apa? Iki ngudus sih ben piye maksudnya? Ini ngudus sih ben piye? Ah. Maksud? Lah aku wedhus apa apa ini ki? Wedhus sapi ki mas. Oh wedhus sapi mas. Iya. Yeah. Duit. Mak di tukok nih wedhus. Apa ini wedhus sam? Pak kalau apa sampai duitnya ndak? Ah. Dadinya wedhus sih lek.
duit kira tinggi ngupain udah ngurus udah sampai jadinya kalau apa sampai duitnya sampai entek wedus api gara-gara duit aja entek lali malu iya ngupain udah didol ya duitnya ada duit tambah pirang gunung kan oh alah lah rasa wedi duit entek gara-gara wedus wedus lah api gara-gara diupain nih Sawan nambah duit nek. Oh, alah, wedhus lek apik. Diopeni duite nambah dhewe. Lek ngopeni wedhus berarti ngerah gede wedhus iki. Ngono. Apa duit iki kelong balik nyelot akeh tambah luwih akeh. Oh. Kelong mundak luwih akeh. Mundak luwih akeh. Munyer. Oh, muter ngono to karepe iki. Jenenge masih nyapa. Oh, alah. Ngono lha kok nyenani Pak Iput ge ngono kuwi ta maksudmu ge? Iya. Sing jerekmu ngi wedhus marai apa ge? Sugih ra gampang lho. Heh? Sugih ra gampang. Sugih ra gampang. Tapi yo. Syaratnya piye lho? Yo, lek golek duit pokoke halal lho. Pokoke halal ya sementing ya. Yo. Baik hati. Iya no. Tidak sombong. Andap asor. Heeh, ngono. Bicarane lek mu petung ngono kuwi oleh dagangane carane piye aku mbok diwarai. Ya lek pas oleh dagangan ngono kae lho. Oleh dagangan ya, Bang. Lek pas petung ngono kae lho piye aku mbok diwarai. Petung ngarep sapa ta? Petung karo lawan petungmu ngono kae lho, dodolan ngono kae lho. Artis sarung yen nggih. Artis sarung. Ayo ngomong nih. Wah, kemaremen golek Bang Adonek ne ae. Lah sing demen sapa wis? Hah? Ngomong rene, artine lho. Ora. Ya sembarang wis, heeh artis sarung ireng. Kayak mulak sampai gagal petung e piye maksud e? Mok. Ya wong e ngene. Request aku njaluk dagangan sing ana-ana regane kudu. Andi picture asli. Kudu sak jale wong e. Bah. Terus tapi lek nek nang wedoke manut. Oh. Cemple. Regane njaluk. Njaluk piro? 12 ra gelem. 12 ra gelem. Regane iki duite piro dheke njaluke? Padahal akeh ya. Sugih berarti wonge. Sugih. Tapi piye? Aku ngomong ke dhewe murah. Wo, alah. Kan karena aku cintung sokol Pak Iput dhewe. Ora gelem ngomong ben dhewe. Ana aku etok-etok. Angel goleki. Eh, wis jajane etok-etok ngono to? Eh, alah asline sampean ngerti lek wonge duite akeh. Ngerti aku. Terus mau omongi lek golek dagangan iki angel ngono to? Lah wonge apa ruwet lho petung iki? Lek mboten saran aja di. Heh? Piye? Ruwet. Gleni eh ngono ta? Iya. Lah kae jarene ngesir 17 ora sida. Lah domongi jenenge ruwet ya ngono kuwi. Wah, lah. Ngono kuwi to. Dadi asline awakmu iki wis ngerti. Ning etok-etok ndak ngerti ngono ta? Ya kan sing wong sing rene kan sing tak wae. Sukses. Kan lek wong etok ta. Heeh. Manut kon rego. Lah mbasan diwe rego. Diwei rego, renek dalane ruwet jane. Teko rego masan diwei rego ndek enek trubusane ngono to. Aduh, gayane boyoke dicekeli ngono kae. Yo gayane pas mlaku angel. Wah, mlaku angel gayane piye? Yo gayane koyo piye yo? Melas-melas ngono ya. Iya, ben diwei rego murah. Ben diwei rego murah. Lah kan mau wei rego 3000 kae asli bare 500 ya kae ya. Iya, tapi lah enek rego lah anak dagangan sing murah ya tak wae pangkah mau wae ya mesakne ya durang rusakne ngono piye jenenge wong tuku iki pangkah dituruti wong tuku pangkah dituruti pembeli adalah raja ngono to iya lek nek wong tuku kudu piye kudu lek ladene kudu bersyukur lek jagonge sing piye sing sopan tapi sing sopan heh piye sing sopan heeh lah sing sarung ireng kuwi napa? Sing sarung ireng kuwi ya mok sopani ngono. Ya siapapun ya artis sing lagi viral. Ya kabeh aja dibedak-bedakne lek kabeh padha, ya ta? Ya. Kudu anggap pasor, heh? Piye? Wonge sampe sing gawe wong sampe arepe anjlok ning brantese sapa weh? Nyalan aku. Ora, aku gak nyalani sampean, maksudnya bapak ngomongi. Aku ora bedak-bedakne wong. Ah iya aja dibedak. Gawe wong anjlok kok. Bapak kae sing ngelokne pancene tapi kae kon guyon. Tapi lek guyon aja karo wong bahaya. Bahaya wong e. Lek sampean tambangan kaya ngono sampe medhok pikep. Numpak prau kae?
Iya. Arep anjel kanan kae. Ah, tenanan. Beleran uang piye lho? Lek pas enek uang piye lho? Adone lek anjel dikonten dan lek apik lho ya. Wis dikonten. Malah viral. Malah viral. Oh, wajar, jajan. Malah viral. Heh. Iki wong iki nyandi iki mengke urung teko kene dengaren. Paling sik nang perjalanan balik. Mana sih marung balik? Oh iya, biasanya kan gawak ni, anu ya, gawak ni apa biasanya ke? Punten. Ngono ke anu, wangi api ya sini ya. Mana anu cuci sampai di kaya aja, ngono kaya. Gak, kaya sangke wangi ki pegel jawane cempline orang tang tiba tiba ni ngono lah sini kurung leh leh dagangan, ngono wangi kan aku dua anjlok perahu. Eh, sing penting pokoknya anda pasar je leh. Baik aja sampai sombong ya toh. Kabeh sing mbok duwe niki titipan lho, sampean ora duwe asline. Ya kabeh wong ora duwe. Ora duwe. Apa-apa sing duwe? Sing duwe kono lho sing nyita sing duwe sing nyita alam kabeh. Heeh, sing nyita alam kabeh. Oke. Kudu awake dhewe. Awake dhewe. Awake dhewe mek. Padahal wong urip wajibe ngopeni. Iya. Sing urip wajibe ngopeni ngono ya. Oke, iki sok cita-citamu apa? Aku tak tekon. Cita-cita aku duwe rene-rene karo dadi wong sukses. Duwe rene-rene karo dadi wong sukses. Beh, jan mok pukul dhuwur dhewe pokoke ya. Ndak usah dadi apa-apa, sing penting dadi wong sukses ngono ya. Ya karo dadi wong. Ah iya dadi wong sing soleh. Ya. Ngabekti karo wong tuwek. Sopan karo sanak sambang dulure ya ta. Ngajeni marang liyan. Tapi ngene kudu akeh amal. Iya, kuwi kudu wajib, nek gak usah diomong-omongne sing kuwi amal kuwi. Sing penting dinyangi. Aja wedi ngewong ya ta. Ora wedi tapi sing tak sing aku bingung iki ngene. Dan dibaliknya langsung. Suki ra gak aku kudu akeh amal e. Lah wi lek kong kuwi aku yo yo ora panas tapi yo biasa. Biasa. Tapi piye? Bingung. Mana golek duit iki carane duit apa iki jar suke iki? Angel terus production. Iki carane lho. Heeh, angel. Sampai saiki kan yo rung suke-suke ngono, pagah. Suke sing ra suke kuwi ra penting le. Sing penting sing digolek awe dhewe kuwi barokah. Ora ono. Suke penting iki aku sir dadi wong suke. Wi. Mikir kuwi. Aku cita-cita aku jadi wong sukses, tapi suke penting gara-gara ya aku di mana amal ngono. Oh, alah. Ben iso ngamal ngono ta maksudmu ki. Iya, lek penting dhewe. Penting dhewe sing iso ngamal ngono ya. Iya, ora gara-gara pamer harta yo ora. Gak ya. Sing penting ben dalane kuwi lah carane ya. Oke. Lah wong urip mandur mundur arep sombong. Urip mek mampir ngombe kuwi ora leh sombong, kek ya sing disombongne ya apa ning donya iki le ya. Lah iki kok yahine maling ngaji ya. Yahine maling ngaji. Iki yahine iki urung wayahe ngehi hijuan. Biasane jam piro lek ngehi ramban? Jam 09.00. Jam 09.00. Iki jam piro iki? Ben ngantuk sampe. Ngantuk ya lemu anut sing tak mengi lho le, tak tokne mengkan pletik-pletik lho iki masan mok dep mau weneng mok omongi ya. Omongane dhewe lek pas omongane ati. Oh, mok batin tok. Omongane dhewe dikirim ning prasane ngono. Oh, alah. Iki omong apa ning kono? Asine ngerti. Tapi lek ra sampean apa yo ngerti lek aku ngurung iso ngono kuwi to. Engko aku ora ono lho sing kuwi. Gen aku iso omong-omongan, gen ngerti lek aku luwe ngono. Irunge? Oh, lek pas ngono ngerti. Pas ngene mau jak omong-omongan ya. Beh. Iki sing sak desa kene sing duwe ngene iki wis akeh apa urung? Urung enek. Cek sampean tok kuwi. Yo lek golek aku lek tuku ndi? Oh, alah iki nyatane sing duwe mek sampean tok ya. Tok. Oke, sing bangun sing akeh kene. Dene kono tok. Sing enak goleke. Enak goleke. Ora didol. Aku. Berarti iki wonge termasuk anu ya. Wae demen karo sampean ya. Terus iki oleh dituku. Gara-gara rene iki wonge nyapa to ngawekne rene ya.
piye? Dulur lho. Wo wis dadi dulur, tapi lantaran iki wedhus tok kenale. Iya lho. Sing mau kirim-kirimi susu ya wong kuwi. Jenenge Pak Dar kae to? Sing putrane ning Amerika kae. Alah Pak Dar kono kae. Oke iki lak dilanjut apa terus iki setengah jam iki le? Dilanjut apa wis? Terus lanjut sik. Lanjut sik. Live lanjut to, Cian? Lah iya. Heeh, aku matuke teko apa iki? Sing urung tak tekoni. Lah lakmu tekon ngono apa aku ngomongi ya? Ngomongi ya. Ngomongi ya. Liyane iki ora ora ya? Liyane? Oleh liyane iki. Sirmu ngonten ndi? Siluman di? Kan di siluman. Siluman pitulas toh? Iya. Lah isuk mang wis gawe ngono, wis munggah iki mau kontene. Iya. Heeh. Mm-hmm. Sirumanku diarepe rene lho. Heeh, lah ratune. Bangunan ratu. Heeh, jajal ratune. Beh, aku le mok pomar pamire ratu, ora dinyang-nyangi wae, ora usah ditokne lho, Le. Mlebu ae jajal pas turu ngono kuwi. Ngerti aku. Heh. Turu ora cae. Wo ndekem Le, jajal mlebu. Mon. Oh, ngono kuwi to carane. Ya jam mlebu ngadek ora. Kok nangis ngono lho. Lah, nyapa kok nangis ki? Wis cilik to. Aku mlebu rene lho, lha wis. Timun ki to. Rekoni mun timun. Anu, apa tak wei panganan lho. Wei rambanan. Heeh. Lah awak meneng ae. Heeh. Uga ngene-ngene. Lagi kula nyapa. Rebes. Lah, ya jam mlebu. Tekok ana kae, rebes ora. Nyapa kok mrebes? Ijam mlebu. Mlebu kono lus-lusen ae. Yo meneng ae ngono lho Le. Lek sing mlebu sampean meneng ae ngono kuwi. Piye ratu ya sak iki jenenge? Ratu. Wih, dia sik ora nganti kaya ngono lho. Jenenge? Mok badukne ya kuwi. Jenenge iki nek aku nyeluk artine jenenge. Piye? Ya timun mas kan artinya ratu, makanya tak celok artinya. Mau celok artinya, biuh, wetenge kiki mau pakan apa lo iki, ngantek koyong ini iki. Gede lho. Iya. Beh. Makanannya orang biasa ya. Makanannya apa lo? Makanannya reno-reno. Beh, sampai reno-reno, reno piro. Ini susunya ping piro ini, Bian. Susunya ping piro kuwi. Jajal nyedekonin sanding dasi kuno lo, kameranya ben tembus. Bah. Lah sih kaya ngono kuwi ya. Yo. Iki lek mau anut men to karo sampean. Ya andalamu iki ya andalamu ya. Kuliner sampean. Saiki wis gedhi. Manut. Alah, jan kaya wedhus meteng to lek saiki le. Iki sok rencanane lek mung awake ne sampe umur piro? Saiki pitung sasi. Tapi iki lek saiki lek wis gedhe iki to. Wis duwe sungu iki to. Beda ngilatan. Beda piye? Ejak dolanan ya beda. Nek. Oh, jawane ngejak dolanan gejak guyon ngono piye? Ejak dolanan guyon. Oh, ala. Tapi sak nek sungu ya loro. Oh, nek sungu loro. Wis metu sungune ngono ya. Wis metu. Mok suwok ya iki? Mok suwok. Ora ya, arek pakanane lho. Arek panganane. Tapi lek turu yo ngono lah. Asline gedhe kanan kiri lah. Lah sing kiri gedhe. Parane rene yo. Makane kita gedhe. Bah, mau cita dadi apa lagi sok? Tak cita dadi dream. Bah. Mau cita dadi dream. Wih, iyo, dah sing ngatek koyo ngono wis saiki le yo. Beh. Awake, iki mau kon ngadekno apa ndak gelem ya? Maka lek tak baturi kepenaan malahan nyelot anu ngewalem ngono ya. Ora malah keganggu, malah kepenaan dibaturi. Dibaturi kepenaan. Beh. Kaya ngono kuwi ya. Wile sing mlebu bapak ngadeg lho, Le. Mosok? Heeh. Lah anakku kok ora. Sing mlebu Pak Po bareng ya ngadeg to. Tapi lek tak baturi ora ya. Meneng. Dadak mok suwuk ku lho marai. Ora. Apa wis hafal? Wis kuliner aku. Lah tak kelani. Lah pitulas kae. Wong tau ya. Lek sing iki? Aku dibuyui kok. Lek sing nganu iki manut burung iki. Sopo sik? Bunga. Bunga ya. Bunga
aku ra gelem mlebu aku. Heh. Mergane gedhi pisan. Gedhi. Aku dilek iki sakmene wis lek njak dolanan nang sana kok. Ngene-ngene kok. Nyundangi. Iya, kaya panane nuburi ngene. Beh. Kenane kasrem. Iki dadi ratune. Dadak diambungi barang ngono ta. Wah. Tapi rung guyang, gedhi sen. Oh, reget. Sesuk ayang guyang berarti. Besok guyang bar sekolah no. Pomok kon guyang Pak Po. Guyang bareng-bareng. Guyang bareng-bareng. Aku ae guyang ben nyelat muan nek aku. Nyelat mano. Mau air dryer ora lek udan. Iya no. Ben sampone apa? Yes, sampo. Apa ya? Apa sampone? Pentin. Pentin. Mau campuri apa? Ngene tadi mun. Ngecak guyon ngono kuwi. Sungune ya. Ya wis ya, metu ayo. Iki kulino tak nggih, tak jak mencolot-mencolot meneh ya. Heeh. Ning kandang kono kan. Lho. Wong ngadeg kuwi, wis ngadeg lho le. Dek. Yo. Entek koyo ngene iki ya awake masak alah. Yuk. Kaya anak Honda to. Wah. Ja. Oke guys, abet banget. Oh, ngono kuwi lho. Kuwi kejak guyon jawane. Wedi aku. Tapi iya. Lek wong luar negeri ngono kan? Heeh. Kan enek sing macan-macan apa singo ngono. Yo ngene ngono kuwi. Manut. Iya. Wah. Tapi iki padahal wedhus lho, ngono. Wah, awake ngantek koyo ngene lho, pakan opo iki? Pakane disuwuk nek makan. Lah, babe enek jopone to. Wis sik ya. Iya. Sak jam iki. Oke, disapa dulu teman-teman yang ada di luar. Terima kasih untuk kali ini teman-teman curhat Blantik Cilik dan Timun Mas juga dikenalkan sama maskotnya yaitu Banteng Pelangi dan Telonom. Dia mengambil sepasang dari dulur yang ada di Tulungagung akan dikembangkan mau berunah nih ngono. Iya. Oke, terima kasih ya Le, Cak Bagus, sukses buat sampean, sehat buat sampean. Cita-citane semoga berhasil apa yang kamu cita-citakan dan dadi anak soleh anda pasar aja sombong ya Le ya. Oke, amin. Terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dadah. Oke.